Wis iki ae tak bedalno pisan timbang arek njaluk putus. Luas. Apa? Nang omamu kan. Apa golek aku? Kan dadi panitia kurban. Iya, biasae lho Abah Tohirin kan gede-gedean sapi ambek aku. Saiki berhubung wong wis gano. Dadine aku ya kurban loro sapi limusin mbek Brahma kelak ro dhewe sing gede iki lho mbek wis teko. Iya, korban apa? Korban perasaan. Astagfirullahaladzim. Lah apa aku korban? Kok delok-delok tanah iki ate kon dolak. Kate tak dol, metuku ah. Beneran, aku golek tanah polai mbek menisan tanahku iku dadi cek gede tak dadekno per. Sak meternya 3,5. Ya aku kok larang mendung. Ya iya dek kene perumahan kok. 2000 dek kene. Gak 3,5. Gelem apa ora? Gak. Aku golek liyane kok ate golek sing larang-larang KCI 1.500. Kate ono sing nuku 6 juta sak meter. Sak karepmu dolan sing tuku 6 juta iku. Kon ate gawe opo kok dodolan maneh tak gawe seneng-seneng ta. Tak gawe bandani pacarku ta. Ya ampun, Nduk. Gak pacarku sing nanyar saiki ya. Kon paling ate diputus mulai kon gak gawe duit. Iya ta. Ya gak mungkin narki aku ono duit ya ora kirane diputus. Sing bener iku ya wong lanang sorok nang wedok. Sak karepku ta. Lah aku apa aku sing tak orok bapakku ya duwe dhuwit kok iki. Ya nduk, torong lanangan. Koyo ngono iku aku dipek dhuwitmu tok. Ora mungkin lah wong cinta mbek aku kate dirabi kok. Kon terus gak ada duit kon ate diputus e. Ngono kon koyo percaya garangan koyo ngono iku. Wis aja ngurusi aku, ngaliya kono lho. Iki mek ngandani tok, Nduk. Mari ngene ya, mari dodol iki gak gawe wedhus ngono lho. Ya apa? Gak, lapo wedhus pitik ora kok kate kurban kok. Ono amal jariah. Wis jarno wonge wis ninggal wis kono ndek kuburan kono. Golek ana ning kuburan kono. Lah lapo golek wonge iki mulakno kon niku tak kandhani, kon niku jan lek sing mama liwat jembatan Siratal Mustaqim kon langsung nyemplung ini lho Nduk wis gak atik ndobet ning gak atik wis. Sak karepku wis. Gak 3,5. Ya wis kon gelem apa ora nang omamu langsung prasane dodol tanah ngene cepet ta. Ya suwe pirang-pirang tahun. Wis mari kita upload di HP mari lek payu. Mari tak gawe karaoke nang omahku yo. Iya. 1.500 kok lek nang omahku lek saiki 2.000. Gak garuk tawar menawar.